Lihat akhirnya anaknya mandoe. Aja mau bablas nih. Orang gagal. Mono yo dilahirke bocah iki kok. Aku piye? Pardo kaya aku mel, aku contohnya nang dhisik. Oh ngono. Ya wis, piye iki tabane Pak Teng? Ngadepe nyanti. Wis sembarang Mbak ngadep rono yo kene. Yo. Ah madep rono yo kene. Rono. Heeh. Yo. Tak ceke sik, pokoke sampean piye? Wow. Sama nih buriku kene. Kok ngono? Yo nih buriku kene, mak nerokke aku. Seger-segeran. Gara-gara Saiful terus metu gini. Iki jaran jogete dia pernah inul sik nu gak nek gak ya. Piye-piye inul kok buka ngadeg sik ilo gak ngadeg. Pinggul lak jejeg. Ayo kayak ngadeg kayak ngadeg kayak. Iya kakek kan ngadeg sik. Sik mbak engko dilanjut neh mbak ya. Engko goyang neh ya. Gara-gara Saiful kon turu. Saiful kon turu dhisik. Ora dadi moro-moro lek ere. Ya wis ae. Urung-urung wis enek. Wis ere. Rika Todian. Rika. Rika. Lagu kabeh enek ere, ora Jawa, ora Arab, ora Inggris, ora Indonesia, ora pop, ora lagu anak-anak, kabeh enek ere po. Emen gak iso to yo Nan. Gak iso katok. Kakek piye? Ha. Iso tau mangan. Iso. Iya, jajang. Kakek yo melu tantangan. Kakek yo melu. Ki yo melu. Satu tenan. Satu. Satu tenan yo. Ora ngapusi. Saya ketede enggak? Jajalan Mas Nul. Tak dukungan buri. Jajalan Nul. Aku dinoki luman pokoknya mada satu tunggonku kok. Iba dukung kok beri tok sing nyanyi kakek. Dukung tok deh. Lagu nih. Jajalan lagu sing reneng ere pokoknya. Kering sudah rasanya mesti ngono engko. Gelandangan sih. Wis medak-medak ngono. Kering. Apa? Ruwana-ruwana. Ya. Jawanan, jawanan, jawani, Jawa Timur. Kok Jawa? Jawanan ini lah, jaran ya, jaran. Sekolahnya bayar robot tuh kakek. Jaran. Jaranan kudul. Jawanan kodi ini lah. Wes katek ini. Ini isi ganong tau pajaknya gak usah melu, gak usah melu. Iya kan kan aku ya Raisa. Yen lamun talking kok aku bener resik kayak nek Eri ki satu tak cekel lo ya. Iya. Bisa jadi bang sama nek Eri lo ya. Iya. Tak gawa di sini. Bang arek jalu. Bang ono. Sampai rungok nek Eri, Eri. Nah kayak rungok nek kakek Eri. Satu ditambah satu sama dengan Iya bener-bener tepuk tangan eh bu, tangan aku yang duwe apa? Satu-satu aku
juga sayang ibu. Ya. Dua-dua juga sayang ayah. Ketiga sayang adik kakak. Satu, dua, tiga sayang semuanya. Rasi tanpa air second ding tombol. Ya. Terima pegang. Ora terima, ya. Ora iso. Lah piye neh to, Mbak? Sing penyanyi ki aku. Ya. Lah tengganong. Kudune semenang aku to ya. Ya ora iso wujude resik tanpa R kok. Ora iso, ora iso. Terus jaluk kuwi mang versi Indonesia to? Heeh. Lah iki kabeh lah wong Jawa. Wong Jawa. Saiki tak jawake. Digawe Jawa? Iya. Oke. Rungana. Ya. Siji siji aku terus nomboke enek e. Oke ya. Tresno. Oh iya ya. Wes kalah kabeh, kalah kabeh. Oh iya malah loro ere. Iki iso nyanyi tanpa huruf R. Apa yang karo bondan ngono ini? Ngono. Wes kuwi nyanyi sembarang ere. Lah mergane nyapa, Mas? Mergane nyapa? Eh, kuwi lek kuwi begawan bayi. Iki njaluk dijawaki. Jelas enak matahari. Cek. Berarti aku ra iso. Heeh, aku berarti ra iso. Jawamu yo jadi enek tresnone to. Enek tresnone. Berarti aku yo tak jawakno. Jawakne. Sampeyan rungokne. Jajal. Setunggal ditambah satunggal. Sami mawon kalih. Gak loro lho ya. Kalih ditambah kalih. Sami mawon sekawan. Mlebu ning aku. Iki ora kok iso. Aku neh entuk gak? Apa neh? Aku neh entuk. Entuk aku 50 ding mu menang. Alah wis mang pisane 50 kok nyapa ngono. Nek. Piye neh, Mbak? Oh, kuwi mang sampean wis berhasil to. Heeh. Kowe wis tau ro duit 100, Rung? Lah iki duit 100 iki. Wis tau nyekel? Wis tau. Wis tau ya wis. Panas. Au ungkep. Mbak Brigel ungkep takno teko susu. Wes. Menang aku ta? Wow, ning tengah-tengah iki tek nak jebok piye. Kowe arep dhuwit iki nek apa ora? Mau. Jebok dhewe. Wow, Mas jebokno Mas, kok saya kedik gak apa-apa. Lah iki lho, mosok jaman bojone mlin. Sandingane nek bodeme kan. Lah wis arep ngene iki gak enak. Eh, pomo digantol gawe kawat-kawat yo gak kena to, Bu. Kena. Jajal gandol. Lagi lah. Ada sedotan barang. Tapi kita buka pakai juga sedotan wi. Iki lo malah telus. Hei. Gol. Neng. Jiko. Lagi mau buka jiko. Wih nyedot. Wih nyedot bu. Masuk angin kembali. Ora iso, wi berarti tandane ya pangan menang aku. Wong kok yo wis mbak takoni menang sampean wis. Iya panggah to. Iki ben pangane kene ya. Wis ben ning kono wae engko bengi tak bukake dhewe. Nggih, sakaren ngoten mawon, Mbak. Nggih, dihibur Mas. Sing tak gesober yo. Nggih, nak dene kene ku wong kene ora puas ben nanggap dhewe. Ben nanggap dhewe. Murah kok Bu cukup selawe, tenang mawon. Selawe piye kuwi? 1 juta. Ya kok dalane aku 15 pokoknya semening to, Mbak. Oh ya konslet kowe iki. Monggo Mbak berikan ditarik dalam makan. Terima kasih Mas Popo. Yeah.